what's up friend, kembali lagi bersama saya di channel saya Putri I-nya 3 channel motovlog yang sekarang dominan pakai bahasa Jawa, anjir. Ya oke friend, di pagi hari ini tepatnya setengah 9 pagi friend yo. Aku mau reading friend yo, reading agak jauh-jauhan dikit. Tujuan reading di pagi hari ini mau ke Pantai Cangar. Goblok. Pantai Cengkrang friend, mau ke Pantai Cengkrang friend yo. Jaraknya lumayan tekan nggon aku. Terus ini tadi baru beli pertalit friend yo. Jadi tadi si Yosep udah datang ke rumahku, hampirin aku, terus mau beli bensin, mau isi bensin di pom ini, di depan ini tadi. Ternyata pertalitnya nggak ada, adanya cuma Pertamax. Dan sedangkan motorku nggak cocok friend dikasih Pertamax, dia batuk-batuk. Jadi terpaksa ngalor titik gitu, golek pom maneh, cari pom lagi buat nyari pertalit friend yo. Terus gak apa-apa yo, emang takon nunggu neng kono. Dan by the way friend yo, by the way, gimana kabar kalian semuanya? Semoga kalian selalu diberi kesehatan friend yo. Semoga kalian selalu diberi kesehatan friend yo, karena kesehatan nomor 1. Dan hari ini agak terburu-buru juga friend yo, soalnya mendungnya kok ngene iki. Ndak sido healing kok, ndak sido healing kok. Lah udan. Jadi posisi pantai ini iki rada kulone, koyo ndak salah ning kulone pergi pas friend yo. Nah, iki si Yosep. Golek pertalit angel. Rendeng, walor delu. Iki nintal ane pertama kita isi. Pertama kayak gebres-gebres motorku. Ndak penak nggih pertama. Jero kene yo. Dalan me saukan itu. Kendal ngidul itu. Oh, ngidul kuwi. Ya. Jadi nanti lewatnya dalam friend yo, karena ya di daerah Durinan rawan tilangan friend yo. Dan si Yosep yo agak takut sedikit. Soalnya dia yo burung duwe SIM friend, burung duwe SIM C, tapi dia duwe SIM A. Oke. Luar jero rek. Dan semoga saja si lemot aman-aman sampai lokasi friend yo. Aja sampai ada trouble. Jangan sampai ada trouble friend yo. Sebenarnya si lemot itu jarang trouble friend. Paling-paling yo kalau mogok paling ya businya dia minta diamplas, pesan dikit dia berebut friend. Terus apa mana yo, ya semek kuwi tok. Trouble semek kuwi tok. Ya semoga-moga tekan gon aman friend yo. Aja sampai nek trouble. Ya kira-kira nanti videonya aku potong-potong friend yo, karena kalau tak vlogin nanti takutnya memorinya penuh. Yo gitu saja, nanti tak sambung lagi. A few moments later. Semesta tidak mendukung, mendung kayak gini sur. Yo.
Aduh, jemblok anjing. Cuaca tidak bersahabat seluruh. Mandeng kayak ini loh, Peh. Kayak gitu teko Bandung nih. Hujanan porang ya budal kira-kira. Wes lumas-lumas sangat keren ya, muga-muga terang. Gak hujan, mendungo sing penting aja hujan bren yo. Masa ben aku metu hujan bren. Ngonten wingi ya hujan. Malah kejenggreng, ngonten bengi-bengi. Baru masa metu esuk ya hujane. Peh. Nemen-nemen. Jadi gimana mandek dulu nyetali karbone si Yosep. Karbone nih masalah sedikit. Perjalanan masih jauh teman-teman. Moga-moga aja sampai kehujanan. Waduh, kupengku wis ndak pati krungu. Dadi iki wis munggah gunung pren yo. Dulu iki sekolah 5 pren. Tinggal kamporai. Babae. Jujur aku durung pernah ini numpak motoran durung pernah. Biasanya yo gawe roda bapakte mbakku. Pesalang papatku rada berebut-berebut rapi nae. Ket budal mang. Enak bren, hawane seger poli, esuk-esuk ya ton. Ora enek panas. Mendung tipis-tipis. Wah, seger awane. Sawejuk. Jam 09.00 kerasane kaya jam iki tanggal 10, Ding. Jam 09.30 kerasane kaya jam 6 esuk. Renek panas blas ya, enak ya. Cuacane enak ya. Pokok hujan wis ngono tok. Jesui beran ya tengane yo. Aku sawi lho lihat gini, sawi banget. Tuh kayak wesane arah-arah Pantai Prigi, nganan Pantai Pasir Putih nganan terus njubuke arah Pantai Prigi beran. Berarti ya bener ya kaya posisinya sih kulone Pantai Prigi, Pantai Cengkrong gue. Nyapa aku ning Cengkrong soalnya wis sering aku ning Prigi iki sering banget. Biyen tapi dadi wis seru. Pemandangane piye-piye wis apal, Pren. Dadi iki pengenku yo ndajal ning Cengkrong, soalnya urung pernah ning Cengkrong. Wih anjir aku wedi ngeplak aku nggih ban ngene iki. Peleke kekamban, Pren, soalnya Pren. Ndak iso kok Yosep ya ngepat-ngepat no.
Aku lagi ngepot ini yo blek ngono, ndelosor akhirnya. Ndelosor ya diguyon. ¿Qué pasa en su corral? ¿Qué no? Zapatero, ¿qué opina usted del gobierno de Zapatero? Yo buka. Masa ora kuat, mbiyen gear 36 mesin standar. Muga sini lo kuat. Masa saya kira ganti terus gear 38 udah kuat buka kene. Kebaca dia. Oh, pesawatku berebut ya, ndak enak anjir. Iki mau munggah friend ya rata-rata nggegir. Gawe pesawat loro, siji loro friend ya. Tapi dominan nggih loro soalnya lek siji terlalu gereng. Soalnya gire gede friend. Loro saya ngatasi alhamdulillah. Soalnya ramah itu friend. Bobotnya sih numpak ya lumayan loh ini. 90 papa tuh ayo bobotnya anjir. Kurang ketambahan motor ya. Apa tadi nih? Ramah itu peleknya ya antap. Terus kan yo tak sambung mengko maneh. Wis teko ora? Alhamdulillah. Sepi. Go. Kabaran, alhamdulillah aman-aman ya. Tapi kupengku saya buntet lagi, saya budek jam 10 sinyalku hilang. Kan gini udah setengah songo tuh kayaknya jam 10 jam setengah numpak ya ora banter-banter nuwun. Alhamdulillah ndak rewel. Sepi ya, Sob. Berarti lek pergi mang arah anu ya, arah ngiri mang ya. Protelan mang. Iya. Aku wis pisan iki ning kene. Ndi? Oke. Lah lagi Pak, sini kan kayak sambungan nih kan. Oke nih. Gandulan ngene penak. 2000 years later. Jale medun. Kita nyari view yang enak. Keren yo. Wah asik. Suwi motor kurang ya lemah pantai, pasir pantai. Terakhir neng sini. Lumayan brand. Ora pati rame. Enak isis sawejuk pol ngono peh. Ora pati nek panas soalnya brand yo. Iki panas-panas itu kok citas tok iki. Srengenge sing metu citas iki dhuwur iki. Videonen aku tak gene story. Aku enak juk seger awane pran seger ora pati enek uang iki kan sepi yo. Viewne indah pol. Jadi Yosep lek rono parane neng Pasir Putih pran yo. Dadi iki pantai iki nyambung lho. Rono parane Pasir Putih. Wah nek patok ini medeni iki lek ora ngati-ngati iso nabrak. Ning kono enak. Pemandangane iki foto. Kene. Backgroundnya apik. Gunung Burio.
Mosok. Wah iya. Iya nggon aku rapati kendem nggon kamu kendem hebane. Iya. Kayak ngono iki. Jelonge nemen lho nggon aku. Lah rumah aku bobot iki cilik. Wes mau ning ben seger iki. Iling. Alhamdulillah Bran yo. Wis teko nggon. Ya iki Pantai Cengkrong. Alhamdulillah ora nek trouble sama sekali Bran yo. Motor Yosep aman-aman ae. Mek kemang motor Yosep nyeteng karbune saiki soalnya keiritan. Terus disetting aman-aman ae Bran yo. Alhamdulillah ndak nek trouble sama sekali. Muga-muga mulih engko yo aman-aman ae Bran yo. Wis teko nggon ngene wis seneng atine. Soalnya nek ngomong ngene ngangen-ngangen pengen mantai wis suwi Bran yo. Rencana pengen mantai suwi. Terus alhamdulillah keturutan Bran. Alhamdulillah nek trouble sama sekali. View-nya enak. Sejuk, indah, beautiful, cantik. Ombaknya gak terlalu gede Bran yo. Rumah satiku gedenan yang sini. Aku mbiyen pernah ngonten yang sini Bran, yang channel Kulawas. Pernah ngonten yang sini, ombaknya gede banget. Lagi enak iki mbak endek. Jadi mang ya nek wong renang ning kono sebelah kono nek wong renang. Wis kaya ning Pasir Putih lah. Pasir Putih ya ndek ngene iki dadi wong padha wani renang. Lek ning sini ya jarang nek orang soalnya mbake dhuwur. Iki nek pempes barang peh. Cemorane ning kono Bran ya, cemoro kaya ya. Arep nyebrang kene engko Ruji Kunayeng ya to, iki nek kaline cilik iki nek kaline cilik kono. Ya tau ndak?